yes, mana itu? Mulanya Abu Nawas itu uang paling manfaat non itu. Jadi dia ni kondoning pasar bahwa anak akhna minallah. Orang nong suge kau, ya. Pangerannya suge aku. Uang seneng kontroversi. Ini. Nomor loro itu anak akrohul hakko. Wau hibul batil. Aku paling gak seneng mbek barang hak. Paling seneng mbek barang nopo batil. Akhirnya sing iso mbak, sing iso roh tebakanku tak kei hadiah, tapi nak sing ra iso kudu ngekei hadiah aku. Akhirnya Harun Rasid itu melok nebak ora iso, padahal rojo. Akhirnya dene cerita sak suge-suge pangeran ora di anak ora di bojo, ya ora di utang, aku ya di anak di bojo. Song sarap ya jare. Jadi terus dene muni wa anak krohul hakko, aku ora seneng barang hak. Kok aneh, barang hak kok kowe ra seneng. Jadi ini dalil al-mautu hak wan naru hak. Jare mutin-mutin an-naru hak. Sopo sing seneng neraka? Mulane aku ora seneng barang hak, maksudnya kan al-mautu hak wan naru hak. Aku sing seneng mati sopo, sing seneng neraka sopo? Aku seneng barang batil. Sewedoan mainan nak barang batil aku ya seneng. Terus sese sesuai Harun Rasid mending nak ikut aku wedok aku barang lah iya. Akhirnya itu hadiah deh. Jadi di seku zaman Khalifah Harun Rasid itu ono Abu Nawas tukang ge guru-guru ge tebak-tebakan ilmiah mending. Ya, tapi uang mari pinter. Mulanya geron cerita pun kalau gak ada kitab jadi jenenge Abu Nawas. Iku panjen cerdas tenan Abu Nawas. Di ini pepatahnya itu rakaz juja juwa rakotil khomru watasya baha fatasya kalal amru faka'an nama khomrun wala kodahu waka'an nama kodahun wala khomru. Jadi gelas itu nak sing putih bersih terus diisi banyu bersih wong sing roy awali banyu darani kaya banyu tanpa gelas sing roy gelas darani kaya gelas tanpa banyu. Jadi ini makomku wis nguniku edan campur jadab, jadab campur edan. Jadi wis kelas berat ini. Jadi wis selesai. Dene terkenal wali gara-gara Harun Rasid itu tahu melaku-melaku delalah roh amate pas adus ketok gegere mbek rambuté. Harun Rasid itu wong soleh. Zina ora wani, ra zina kepengin, terus ra iso turu. Bareng ra iso turu ya aja tiru mau cerita ae aja tiru. Bareng ra iso turu ngundang penyair. Sing iso nurono aku tak bayar. Akhirnya kuwabe cerita asik, akhirnya sak jam. Lho aku ora turu. Tak pecat. Ya. Nona sing cerita wasik, akhirnya asik ngrungokno dipecat meneh. Terakhir Abu Nawas, mulai setengah telu ngantuk bener-bener. Setengah telu cerita. Cek Abu Nawas, aku critani ben iso turu. Niku, wonten semut niku mlebu kuping, penasaran mergi piye ape. Bareng tok jero niku mambu, kathah cureke. Terus medal. Bareng medal ngerasa penelitiane dereng tuntas, mlebet malih. Barang melebet, mambu, medal malih. Kerasa dereng tuntas, melebet malih. Oh, puas cerita, kalau turu ya turu. Turu deh. Kan menang, pokoknya sing iso ngasil lo turu, menang. Barang turu, dikasih hadiah deh, mergo kasil nopo, kasil turu. Tapi terakhir mending, barang dikasih hadiah mending. Tiang lah, nang kok rawong wedok, ayu kongguri, gus malah mari raiso turus, mau mari pikiran tu terawalas. Nah itu Harun Rasid, lu kan nyenceng aku, boten. Ah semenjak aku terkenal wali, dan preman ini terkenal wali, perkara ini ngerti sing terjadi ning dalam nopo istana. Semenjak aku terus di mitos, buat dia nasi PAP, dan aku yo raro, nanti kira raro, ngerti-ngerti, sairan-sairan ilahi lastulil firdausi nopo ahlan dinisbatno ning Abu Sinten Nawas. Nasi PAP, dan sa Indonesia itu anggar pujian ilahi lastu jari ini gawainya Sinten Abu Nawas. Ya hubungannya dengan pengiran itu sedake dan gusti kalau Abu Suwargo kita buatan pantas tapi ya wala akwa ala naril jahim bun rokok kita buatan kuat, itu aneh pikiran itu ngajak angel tok niku dadi kula mlebu swarga iku ora pantes. Ilahi lastu lil firdausi ahlan. Kula niku mboten pantes mlebu swarga. Tapi wala aqwa
ala naril jahimi. Mlebu neraka nggih ra kuat. Terusane pokoke dosa kula nggih ke atas. Tapi mosok sepurane jinan kalah ke atas. Wis mulai nuntut-nuntut mulai. Nggih dosa kula nggih ke atas. Mosok sepurane jinan kalah. Kalah ke atas. Bar saiki wis akhire. Wa intatrut faman nakti sokono. Kula pokoke ndodok lawangane jenengan terus. Mbok usirlah tetep teng mriku. Pokoke teng mriku. Terus kula sowan sinten malih nek mboten teng jenengan. Walhasil dek nape mati ku susah perkarane seranti ngamal. Kondo anak-anak aku iku ngamalku muk nyeneng wong Islam dadi seurip-uripku guyon. Saiki aku nak mati ku wis ora iso guyon. Mulane ben aku tetep ngamal, gembokku mbek pintune kudu gendhe gemboke. Ngana anger wong ziarah punamu wis guyu, wong gembok mbek pintu gedhe gemboke. Iku wis terakhir amale dekne. Wasiate dekne wanane njuk kafan bekas jare ben ra ditakoki malaikat. Kok nak ditakoki, lho ini sudah lama kok masih ditanya. Mergo kafane napa? Bekas. Parah dekne tadi. Dadi dekne mbayangno iku saking lamanya bodoni Harun Rasid nganti mbayangno iso bodoni malaikat. Semacam-macam iku ya umat Kanjeng Nabi, ngoten niku. Ngono-ngono iku ya umat sinten? Kanjeng Nabi. Lha iku elmune niru Sayyidina Umar, cuma Umar luwe apik. Ya masyhur kan Abu Nawas melayu sangka udan terus diwamuk wong akeh. Ya Abu Nawas, udan niku rahmate pangeran. Kowe kok melayu berarti melayu sangka rahmat. Lah timbang ida-ida rahmat. Ya lah saya. Parah wae Abu Nawas parah. Pokoke ilmu ku runtuh, ning arepe dhekne ku runtuh. Wis rusak kabeh. Ya wong meneng ya piye sarep sitok wis. Tapi wong pinter. Lah iya, udan rahmate pangeran. Berarti kena melayu-melayu songko. Rahmat. Lah ya jare Abu Nawas dadi bang ida-ida apa?